Iki iku perbedaan bainal alim wal abid, antarane wong alim lan wong sing ahli ngibadah. Perbedaane apa bedane wong alim karo wong sing ahli ngibadah? Waqala alaihi sholatu wassalam, dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bainal alim wal abid iku tetep ing dalem antaran wong alim wal abidilan kawula sing ahli ibadah. Mi'atu darajatin utawi 100 derajat. Ya. Baina kulli darajatin, setiap derajat jaraknya masiratu sab'ina sanatan, utawi lakune 70 apane sanatan taune. 70 apane sanatan taune. Perbedaane ya antarane wong alim karo wong abid iku diibaratno kok bedane 100 tingkatan. 100 tingkatan, dan setiap tingkatan itu apabila melakukan perjalanan itu membutuhkan perjalanan 70 tahun. 70 tahun. Waduh ngono bedane ya. Bedane adohe ngono, Bang. Bedane antarane wong alim karo wong abid iku 100 derajat. Nah, setiap derajat itu membutuhkan perjalanan 70 tahun. Membutuhkan perjalanan 70 tahun. Fa'rifu mongko weruh sira kabeh linasi maring menungso. Awakmu kudu ngerti. Linasi maring masyarakat. Aweh ngerti maring masyarakat hukukohum ing hak-hake wong alim. Ya. Angziluhumul majalis, manggonake sira hum ing wong alim al majalisa ing panggonan-panggonan ing majelis-majelis wal mawaqifa lan panggonan-panggonan leren. Wa qaddimuhum lan dhisikake sira kabeh hum ing ulama ala anfusikum, ngalahake awakira kabeh. Jadi awakmu kudu ngerti perbedaannya wong alim karo abid. Nah, awakmu wis ngerti, maka masyarakat iku aweho ngerti ngono lho. Kasih tahu tentang hak-haknya wong alim. Hak-hak terhadap orang alim yang harus kita lakukan. Wong-wong iku kayak ngerti. Hak-hak yang harus kita lakukan terhadap orang alim itu bagaimana? Hak-hak yang harus kita lakukan terhadap ulama, angziluhumul majalis, kita tempatkan di majelis-majelis yang mulia. Wal mawaqif, kita tempatkan di panggonan-panggonan istirahat-istirahat yang mulia. Wa qaddimuhum ala anfusikum, kita dahulukan keperluan ulama. Jangan sampai kita mendahulukan keperluan pribadi baru mendahulukan keperluan ulama. Lho iki lho ya. Iku hake awake dhewe sebagai wong bodho terhadap orang alim. Iki nek disalahpahami ya repot engko. Artinya semampune awake dhewe. Ya, semampune awake dhewe mendahulukan orang alim. Ngene lho. Tidak harus terus donyane mbok kekno kabeh ngono. Nah, terus anak mbok kei mangan apa? Ya Bang ya. Ya semampu kita, maksudnya itu semampu kita. Jangan sampai kita itu tidak sedikit pun mendahulukan orang alim, tidak pernah mendahulukan orang alim. Sak mampune awake dhewe lah, maksudnya sak mampune awake dhewe.
Bener. Sak mampune awake dhewe ngono lho. Sak mampune awake dhewe. Fa innahum muqaddamuna mongko sak temene wong alim iku muqaddamuna den dhisikake indallahi taala ing dalem sandinge munggu ing dalem sandinge Allah taala. Innahum sak temene wong alim iku laisu ora ana sapa wong alim iku kamislikum kaya sira kabeh. Wong alim itu berbeda dengan kita. Ngono lho. Wong alim itu berbeda dengan kita. Orang alim itu nanti akan berada di dekat Allah Subhanahu wa taala karena mereka itu kekasihnya Allah. Ngono lho. Kama qala Allah taala kaya uli dawuh sinten Allah taala Qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Kul ngucap sira ya Muhammad. Hal yastawi ana ta padha sapa alladina wong-wong ya'lamuna kang padha ngerti wal ladina lan wong-wong la ya'lamu kang ora padha ngerti. Apa padha wong sing duweni ilmu karo wong sing ora duweni ilmu? Kaifa yastawi? Piye kok iso padha iku piye? Gak mungkin padha. Fa innaman amila bi hasanatin wa huwa ghairu alim fa wahid bi asratin. Mergo nek wong apa iku jenenge? Fa innaman mongko sak temene wong amila kang ngamal yoman bi hasanatin kelawan satu kebaikan wa huwa hale utaiman iku ghairu alim ora alim fawahidun mongko fal wahidu mongko utawi ngamal siji ku bi asratin kelawan ditikelake 10 ya. Orang-orang yang alim itu apakah sama dengan orang-orang yang tidak ngalim? Nek ora padha terus bedane ning ndi kan ngono lho maksudnya Bang ya. Mergo nek wong orang alim itu setiap melakukan satu kebaikan itu mendapat 10 kebaikan kan. Nek orang alim lho ya Bang ya. Bedane wong alim karo orang alim. Nek wong orang alim nglakoni satu kebaikan itu mendapat 10 kebaikan. Wa in kana aliman du'ifa bi khamsina ila khamsimi'ati alfin. Lah nek wong alim iku du'ifa ditikelno bi khamsina kelawan 50 tikelan. Lah nek wong goblok kan 10. Ya Bang ya, satu kebaikan mendapat 10 kebaikan ya wong goblok. Lah nek wong alim satu kebaikan mendapat 50 kebaikan. Bahkan ila khamsimi'ati alfin iso sampai 500.000 tikel kebaikan. Itu bedane. Nak wong bodoh melakukan sebuah kebaikan mendapatkan pahala 10 kebaikan. Ganjaran 10 gampangane ngono ya. Untuk ganjaran 10. Sedangkan nak wong alim melakukan satu kebaikan mendapatkan 50 pahala. Bahkan bisa sampai 500. Bahkan sampai 500.000 kebaikan. Iku bedane antarane wong alim karo wong bodho. Mulane awake dhewe jangan sampai apa iku jenenge menyepelekan wong alim. Cuk sampai duweni rasa benci terhadap orang alim walaupun orang alim itu seumpama pernah melakukan sebuah kesalahan. Wa qala an-nabi alaihi salatu wasallam. Lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ba'asu nangekake sapa Allah Gusti Allah al ulama ing para ulama fayaqulu mongko dawuh sinten Allah lahum maring ulama ya ma'syarul ulama gulungane ulama inni lam adha ilmi fikum illa li ilmi fikum. Sak temene ingsun iku ora ndeleh sapa ingsun ilmi ing ilmu ingsun fikum ing dalem sira kabeh ila li ilmi kejaba krana ilmu ingsun bikum kelawan sira kabeh.
Walam adha lan ora ndeleh sapa ingsun ilmu ingsun fikum ing dalam sira kabeh lu adzibakum drapun kanggo nyiksa ingsun kum ing sira kabeh pakot nggo partu monggo temen-temen ngapura sapa ingsun lakum mari sira kabeh. Dadi wong alim diparingi ilmu karo Gusti Allah itu bukan kok untuk menyiksa orang alim tersebut, bukan untuk menyiksa orang alim tersebut. Bahkan secara otomatis pakot nggo fardhu lakum wong alim ku dosane gampang disepuro. Kada fil muntakhab min Ihya Ulumuddin kaya kang diterangake